lemes. Lemes kok lemes ya. Mobil lemes. Emang pernah isi dia orang? Nah, kilo wes nanti kreditan kau ya. Wah, berarti kamu sudah terlalu ingin oleh bekerja berat ya? Lah kamu keringatnya ngomong apa? Ayo. Ayo toh. Tak kira kenangan yo wis bekerja keras. Sing keringetan nanti. Iki lho, saka dhuwur kene iki medune kon lape medune kon jambo mendok kon bulu medun ning kon weteng. Pak pilih mati. Kok nanti? Kok neng weteng maksudnya? Weteng. Nah, dhuwur weteng. Liwatan kok ngalen. Kalen cangkem kowe. Liwatan mergone ngalen jebule. Paling nek gonku belum bang. Lah yo iso ngalen kok belum. Jas Pak Dhuwur. Sabar nggih menika Pak. Biasa Pak. Atas banget sabar minangkani Aku mati menika keweden tenan. pamulutanipun. Totalitas tenan. Dah wis rumiyin menika Rahmin. Sampeyan sampun. Pamundutan, Nggih. tremos, gelas santek loro. Kopi satu bungkus, gula satu toples. Iki layane. Pamundutan kowe. Pamundutan kok ana tremos. Oh iya. Iki sing mundut sinten dalan? Lagokno kowe. Tremos gelas sampai loro, gelas biasa siji. Kopi satu bungkus, gula satu toples. Apa to iki? Iki lagu apa to iki? Pokoknya japes sing Lagune kopi susu. Mas satu kok jalan. Iki saka kanca-kanca Girli. Pak Karman, Pak Budi, Sak Rentang, Pak Madiulo. Gus, kowe sedulur karo awake. Iki sak dadi glinting sing nyekar Bu Presti. Mangga Bu. Oh pas goro-goro. Lah kok menyang barang iki ngopo ya? Saiki tekan wae saiki. Sakniki. Saiki apa? Sakniki apa makin Bu? Oh mangke, nggih. Lah niku lho sidene ayu-ayu ki kok ya kon ngadeg. Tak pamerke. Wis dulu ngadeg. Sinten kok ngadeg dalange kuwi kok. Oh, Nah. Lah iya. iki ono sing ngesake langgam. Iki nyelur langgam nggih. Anjur pra suasana anjur. Konten. Iki gawe ora anjlok. Iki ora anjlok gawe tangga. Oh iya. Ora anjlok. Tunggu meneh. Heeh. Iki ngesake langgam kanca tani. Oh, konco. Yu Prastiwi. Wes. Mangga Bu, panjenengan mriko ana nggih pajeng Jumeneng, jumeneng. Jumeneng ra jumeneng. Eh. Piye yo kewajan iki? Nggih, mesake napa? Kok ketok lendong rekoso. Eh? Kok ketok lendong rekoso ning ngadeg iki. Lemes. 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 Sinten sing ngesake? Eh, Sing ngesake sinten? ora ono jenenge iki. Ora ana apa-apane. Ora ono apa-apane. Ya, ora topek to niku. Apa modar? Iki ora aku curiga terus ya, Mas. Aku ngerti-ngerti ning topek sing nginten. Ora lho, ora ono. Masa curiga kuwi. Aku nek ono terus nyoyu. Ora ngerti aku bae. Nyopo? Nyopo sing dinyoke apane? Aku ki nek ono ya nyolu ngono ora tau piye. Ya Mbak dikancani. Kowe iki sing yo nyang-nyeng. Kenyang orang. Eh? Ambekan. Ambekan sih. Ya wis. Langsung mawon nggih. Ya kok sih tak macane sih kok. Ya. Dibawani. Iya. Ya wis langsung bae. Mendik.
kota gede padha tindak rene. Ngono ya Pak. Pak Budi Kuntoro makanan nang Kuntoro. Rowange kadang-kadang wis kene padha tindak rene. Matur sembah niku. Iki ana pambutan liyane ora? Nek ana kek dipilangane iki ngiringi wektus. Rondo ngene iki. Oh iya. Aku tak jaluk gerajakan Banyuwangi. Ya. Sapa maneh kita? Iki sapa wae sendiri? Sinten nang iki kota. Oh. Wis saka kene wae. Endi? Bambang Lipuro. Oh. Wis iki dadi penari konser. Penari konser. Iya syukur. Dadi yang dene kena ngideng penari konser. Yo apik ae iki. Joget ae nggo status waduh. Penari konser iki lha musik. Oh iya. Ngomong karo ngaji iki rungune ra jaman-jaman. Wis ora apa-apa. Karang dene ngono ta isih enom kok ya. Apa? Isih enom. Ayo boyo ngakahan nang rasa dadak nganggo juget-juget bareng yo apa. Asik kok ya iki. Terus sing kiwane utang lintang wis kok Progo. Terus kiwane kae ponakku Sidian wis kok Bambang Lipuro asli saka Sumatera. Yo sing kiwane meneh Budeni ing Progo ning asline pundung terus di garwa Kyai Progo. Oh ngono. Sing ana dhewe wis ora padha pangling kae Bu Prastiwi. Oh lah. Wis kondang naloko penggemare akeh. Oh, makindo gawe kaos gambare Bu Prastiwi. Ngarep yo Bu Prastiwi, mburi yo gambare Bu Prastiwi. Ora mung kaos sing pak barang gambare Bu Prastiwi. Mah warna-warna iki ora. Gerajakan Banyuwangi Lintang ayo masuk. Sopo wis yo. Yo, sopo